Lenglenging driya mangu-mangu mangungkung kanduhan remang lerlena tanpa kanen yen tan tuluso manggo sang dyao tomo nalendra muda Dewa Bathara ya jagat pangestu ngara hong Mastuna Sidam skaring bawuna langgeng Bratasena ulun ngaturake nedoni nrima ingkang tanpa pepindhan dinamung putulun si Bratasena ingkang keduga mberat marang Sukerta ulun kelawan Kakang Pukulun Bathara Bayu Indra agekku aku ngaturake basaku katura ya ulun nama karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun Tampanana Bayu bapakku aku ngaturake sembahku katura ya Bratasena wis ulun nampa karya bombong tias ulun apa sababe dewa wis kepenak mapan ana ing kayiwangan teka dadak wujud buta critane ngene nggih sejatine ulun nampa sesiku saka Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah nalika semono kayiwangan ana pahargyan gedhe ya kuwi mengeti 1000 taun Sang Hyang Jagat Girinata nggone madheg minangka dadi nalindraning para dewa nganake suka parisuka lelangen lenggot bawa wonten ingkang padha jejogetan ya kuwi peranganing para widodari mantasaning para widodari kalebu Bathari Wilutama ingkang pancen sulistya ing warna. Yo, tak sejarah Kisdila yo nggih. Iya, ora dadi ngopo. Nalika semono jroning pahargyan suka-suka jroning kayiwangan para dewa ingkang pinanggenah ngasta utawa nabuh gamelan Lokananta. Yo. Nalika semono panjenengan ulun kadhapuk ngasta kendhang. Wonten Hyang Pikulun Bathara Guru utawa Hyang Pikulun Bathara Bayu ngasta kempul. Iya. Nalika semono nggene padha joget lenggot bawa para widodari jebul ngagem ya kuwi busana sarwa sutra ingkang tipis. Iya. Nalika semono padha jogetan ora kanthi kanyono-nyono mbok menawa Hyang Pikulun Bathara Bayu ora kuat ngampah marang hardaning kakung wekasan meses angine metu perbawa anempuh kang padha jejogetan para widodari wekasan nyampinge padha semilak. Iya. Panjenengan ulun bubrah nggone ngendhang ingkang mestine mipil tak samberke. Ingkang mestine nyamber wis tak gongke. Pokoke ora karu-karuan. Iya. Jebul wong ki yen ke taman kaya ngono kuwi ki ora nggon-nggonan. Nadyan lagi ngasta apa wae mesti bubrah sarandunging hangga. Mergo nggonku nyawang wentise Bathari Wilutama ingkang kuning gemrining kaya kencana sinangling wekasan bubrah nggonku ngendhang.
Bathara Bayu semono uga nganti ora eling Purwoduksina ingkang kudune ladrang digangsarke. Ingkang kudune gangsaran malah disrepeke. Tumuli ulun tetimbalan dening Sang Hyang Jagatnata. Indra lan Bayu, kita kuwi dewa. Kena ngapa pakarti kita kaya mengkono? Yen ngono sing dewa ming bleger kita. Nanging batin kita tanpa beda kaya dene yaksa wenteh. Aku lawan pukulun Sang Hyang Bathara Bayu wujud buta. Yo. Wah, kena ngapa dewa ki nggon suci kok isih iso ketanggur kaya ngono. Wis to. Dewa ki ya menungsa. Mung nalika semono wis ngunjuk tirta amerta wekasan kena lara luputing pati. Ning yen rasa pangrasa dewa ki ya tanpa beda kaya dene menungsa duwe rasa pangrasa pepinginan ingkang ndrebala jroning ati. Ya, sak banjure Indra lan Bathara Bayu kita ulun sotake dadi yaksa mapan ning guna Sigrangga ning Gunung Candramuka. Nganti seprene iki wis tetahunan gone ulun dadi buta, dina samengko wis ruwat mung saka kita Bratasena maragake matur marang panjenengan ulun apa to ingkang sira upaya. Bathara Indra kedayalan nggonku prapta ning telenging Wanata Brasara mapan Gunung Candra Dimuka mung merga kepengin weruh kang aran Kayugung susuhing angin dadi sarana nggonku bakal entruk kawruh kasampurnan lan kawruh panunggal. Jarine Durna bapakku ya guruku, aku bakal nampa kawruh kasampurnan yen to bisa mboyong wujuding Kayugung susuhing angin. Indra kakekku. Yana pandhita kang wis limpat mangkuliring kasarjanan mangkuliring kasarjanan pindha kumbang Om jagat maestungkara wayaktura jagat Om mastuna sidam skaring bawuna langgeng Bratasena. Indra kakekku piye? Apa ingkang kuwi kita upaya ning telenging Gunung Candramuka mau sejatine ora ana ya mung nanging aja pisan-pisan luputake kelawan gurumu Begawan Durna sabab ingkang dikarepake dening gurumu Begawan Durna ya kuwi Kayugung susuhing angin. Kayu kuwi tegese kajeng utawa karep, gung kuwi tegese gedhe, susuh angin iku mlebu metu ning napas ya sinebut Bajra Herawana. Dadi Kayugung susuh ing angin iku wujude ora liya mung uripe Werkudara dhewe. Wektu iki jeneng sira adreng kekarepan kita nggone kepengin nempa sarta njaluk wejangan ngelmu kasampurnan. Karep kang gedhe mengkono mau bisane kasembadan kudu binarengan aringing napas lereming panca indriya lan sumelehing rasa. Munggo iku ing winastan Kayugung susuh ing angin kulub Wijasena. Bermara remangus wong yo ngambreng kadi karunaning kaswase dosang kondo astrat maja long lalu mangulati surya mangrangsang wayah kayu tegese karep gung kuwi tegese gedhe susuh angin iku mlebu metu ning napas. Adreng nggonku duwe kepinginan nampa wejangan ngelmu kasampurnan. Karepku sing gedhe mengkono mau bisane kasembadan kudu binarengan haringing napas lerming pancandriya lan sumelehing rasa. Ya pancen bener mengkono. Lan sumurupa nggih aja pisan-pisan kita ngluputake kelawan Begawan Durna nanging malah wektu dina iki kita baliya nyuwun marang Begawan Durna sejatine apa ingkang winastan kasampurnan utawa ngelmu kasampurnan. Wah, iya ngestoke dawuh. Nanging sadurunge kita bali, ulun bakal paring wujuding pusaka kang aran Paningset Sutra Dewangga. Daya panguwasane lamun ngambahing toya tanpa beda ing dedharatan. Wah, Bratasena,
ulun uga bakal paring bebungah lawan jeneng kita ya kuwi Cunduk Barga Warastra. Sesuk kinarya pusaka yen tumapak Bratayuda isa kinarya jaya kaunggulaning para Pandhawa. Wah, Indra bapakku, Bayu bapakku ngaturake panduwun kang tanpa upama. Sartane sira kula bakal ndak gelung. Ya kuwi wujud kang gelung minangkara tandha panunggal kelawan Sang Kotipati. Aku mengkari manut kersaning Bayu bapakku. Hayo nggih, mara gage nderek marang panjenengan ulun dandani Werkudara ya Bratasena. Swamya ngambrangan Om bapakku dene wis paring busana lawan aku ya Werkudara kang aran gelung minangkara kinarya pratandha panunggali kelawan Sang Kotipati. Mula kang sangka kuwi nggih gandeng dina samengko wis cukup. Iwang pikulun Bathara Indra lan aku bapakmu Bathara Bayu nggone paring wejangan kelawan sira kulup mara gage baliya tanjihna marang Begawan Durna mungguh ngendi dununging ilmu kasampurnan ya nanging wanti-wanti pitungkasing ulun Werkudara aja pisan-pisan kita ngluputake lawan Begawan Durna nanging nyuwuna pituduh ing sakbenere menyang endi papaning kang aran kawruh kasampurnan lan kaya ngapa wejanganing karo kasampurnan mau saka gurumu Begawan Durna nggih Bratasena. Bremara remang usumyung ambrangang kati karunanging kati karunaning kaswase dosang Gandawastrat mojo yen to pancen mengkono aku nyuwun pamit bakal sowan marang Durna bapakku ya siwang-siwangan laku kulup Bratasena ulun kalan Kakang Pukulun Bathara Bayu uga nyuwun pamit bali marang Kayiwangan surtiting ati-ati nggih Bratasena ya pangestune Indra kakekku lan Bayu bapakku ingkang dak suwun bisa kasempatan penjangkaning Bratasena ya kula banyu melu pangestuning kuniyang.
lingalinganira lumajaring ratri linenggak jangkanira kapisananing prang Bratayuda aning prang Bratayuda Swalo gembal manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana Bratasena melang-melang penggaling pun bapa kaya ninggal sejabang ning tepining Balumbang ning bareng kowe prapta ning Sokalima biar padhang trawangan kaya lumaku ing wandi peteng kepapak obor sastra atine wong tuwa ya ngger ya ming kok rada beda kowe bar cukur ya Bratasena wah ora nganggo gelung kaya mangkono ana sejarahe lan ana critane mung aku pengen genahke karo Durna bapakku babagan kawruh kasampurnan lho aku ora wis kandha karo kowe to ngger reruba pepanggil kudu ana kayugung susuhing angin mara coba aku tak ngerti kayugung susuhing angin ndi ngger kinarya syarat srana nggonku bakal mejang kawruh kasampurnan kayugung susuhing angin tak goleki menyang Alastik Brasara Gunung Candramuka sartaning guwa Sigrangga ora ana aku ketemu karo buta loro jenenge Rukmuka lan Rukmakala bareng tak pateni ilang wujuding buta dadi dewa lho dadi dewa iya tumurune Bathara Indra lan Bathara Bayu aku takon karo Bathara Indra apa dene Bathara Bayu kayugung susuhing angin kuwi jan-jane minangka dadi pasemon piye kayu kuwi kajeng utawa karep gung kuwi tegese gedhe susuh angin kuwi mlebu metu ning napas ya sinebut Bajra Irawana kayugung susuhing angin iku wujude ora liya amung uripe Werkudara dhewe dadi kayugung susuhing angin kuwi ora ana pancen niatku menggo nyoba marang teteking atimu lan kuwating rasamu nggonmu kepengin kedurungan ngelmu kasampurnan saiki aku wis entuk kayugung susuhing angin werdine mula aku njaluk Durna bapakku medharna kawruh kasampurnan kose aja kesusu merga ora mung kayugung susuhing angin sing dadi syarat iki jebul aku napa sasmitaning dewa yen kowe kudu golek syarat siji meneh syarat apa meneh ya kuwi syarat kang aran Tirta Pawitra Mahning Suci utawa Tirta Pawitra di Mahning Suci wah isih kurang syarate kurang mengko nek syarate ora iso tok kompliti ndak ora metu kawruh kasampurnan yo syarate Kang Tirta Pawitra Mahning Suci papane ning endi iki abot Werkudara iki abot ya Bratasena nek kira-kira kowe ora kuat ora usah kowe bali ya ana ing kasatriyan ora usah njaluk kawruh kasampurnan merga iki abot tenan Werkudara ora saben wong iso ngerti wah nadyan abot dikaya ngopo aku sagu mergo adreng nggonku kepengin entuk kawruh kasampurnan kowe wani tenan wani ora wedi ora aja kok lara nadyan tekaning pati anggur boyo prapteng lampus yen ora kedunungan ilmu kasampurnan bakal tak entrengake patine Werkudara oh pancen bocah yen pengawak waja iki kaya ngono kuwi ora kena tindakake ya wis to yen pancen kowe meksa karo Begawan Durna aku kudu ngandhakake menyang endi dununging Tirta Pawitra Mahning Suci kowe kudu golek syarat siji meneh ya kuwi Tirta Pawitra Mahning Suci ning papane ana ing telenging samudra Werkudara papane ning telenging samudra apa ora gawat ayo gake pikiran sing jeneng wong mapan ning telenging samudra ki mesti ancik-ancik bebaya pati apa kira-kira kowe ikhlas karo patimu ora ikhlas sebab apa tinimbangane ora entuk kawruh kasampurnan luwung tak entrengake patiku mula gage paringa dawuh segara ngendi sing bakal tak jeguri manut karo lenging ciptamu
Yen lenging ciptamu mapan ing segara lor, Jegurana segara lor. Yen anteping ciptamu mapan ing segara kulon, Jegurana segara iring kulon. Yen anteping ciptamu mapan ing segara wetan, Jegurana segara wetan. Yen anteping ciptamu ana ing segara kidul, aku melu. Jegurana segara kidul. Kowe bakal entuk kang aran Tirta Pawitra Mahaning Suci. Kage Werkudara, mangkata manut karo ciptamu. Wah, gandeng gedhe niatku. Durna bapakku iki dawuhmu. Aku ora bakal tido-tido. Aku tak njaluk pamit-pamit karo mbarep kakangku kembar apa dene Janaka lan Babu Kundi. Nggonku mapan ring telenging samudra ora bakal aku kendho yen durung entuk syarat wejangan ngelmu kasampurnan. Napa Tirta Pawitra Mahaning Suci niku wonten tenan Kakang Durna? Duka. Sampeyan niku kok iso omong kaya ngoten. Lho, Dik Patih niki lho Mang Tonton jogete Begawan Durna. Mang Tonton Begawan Durna niku lahir batin apa mboten kali anak Prabu Duryudana? Anak kula murid sing kula tresnani Bratasena kemawon kula mentolong loropaken wonten ing margining pecah. Menawa wonten aja maklumrahi ngatasé wong golek ngelmu kok nyemplung telenging segara. Ora mboten wonten to. Mung merga Werkudara niku wis kebacut peteng paningale merga ketutupan kawruh kasampurnan mula dijlomprongake ngalor ngidul ya ora bakal iso ngerti. Oh, ngaten nggih. Werkudara nyemplung telenging segara, blung. Pethoke hiyu. Kok hiyu niku napa? Wah, Cago Patih kok ora pengalaman. Mejiku hiyu niu. Napa? Mejiku hibu niu. Sampeyan sing goblok. Kok ngoten kok ngakune guru. Lho, lah hiyu niku napa? Hiyu niku iwak sing paling galak dhewe teng segara. Kali iwak paus? Galak hiyu. Anakonda. Saman kok ngerti anakonda. Lho, saurane pendidikan niku pengalamane. Ah nggih, nggih. Anakonda niku ula, nek hiyu niku iwak. Wah, anakonda niku ula? Nggih. Nggih kula niku klebu napa nggih, Patih? Mboten ngerti. Welang. Ming welang kok dipamerke. Pun ditonton kemawon. Werkudara mati napa entuk kanugrahan? Nggih, nggih muga-muga entuk dalaning mati merga niku sing diajab dening anak Prabu Duryudana. Nggih, Dik Patih, nggih. Pun mboten susah atine. Lho, napa kula ketok susah? Mboten. Ning mbok menawa susah, mboten ajeng susah. Jer niki dadi kewajiban kula. Pun reget kasutapan kula, reget kabrahmanan kula. Mboten napa-napa. Waton kula iso misungsungke dharma bakti kula anak Prabu Duryudana. Oh, ya wis kaya ngene iki urip ing alam donya kadang kula ya kesrimpet kesandung lelakon. Nggih sampun mboten napa-napa Dik Patih kula lakonane. Padha ngira yen to Begawan Durna ki ngawula karo derajat pangkat, do ngarani to Begawan Durna ki ngawula karo bondo donya. Ya wis ben. Kula mboten aja mikir perkara niku. Sing baku anak Prabu Duryudana pitados nek kula niku lahir batin teng Astina. Nggih, monggo ngaso. Monggo Dik Patih.